wis. Dadi iki Mbak Sinta nyanyi, Mbak Ani bawa nek tambah 50 enten seksi den. Penari latar lho. Ngono kuwi. Sik nyenggaki. Saben bengi nyawang kok Pak Ijo, musiknya aja di Pak Ijo sing kon mlumpat sik. Ayo. Pokoknya tugasmu sih ngono kuwi, Jo. Orang ngono kuwi ora tak bayar engko. Mas, engko nek jenggleng pisan engkas, Mas. Sirahe dijebleske wit, Mas. Nah, ngono. Sawere tambah 50. Yen memajang. Asik. Seru, seru. Sampai bawah, sampai bawah. Nonton ini dulu, ini orang malah seneng mah do jijik ini mah. Iso mah, iso mah aku nyedor adegan dahar gitu. Dulu ke Pak Ijo guys. Lho kok nek parane tambah 150 nih. Pacitan. Sampean parian sama parian parian parian. Ya. Jajal iso ora engko. Ora iso cowok 50. Iso iso kene iki cah pinter kok. Ning pasar niten. Aku sukun. Ana sukun. Mugi Mbak Mas pinanganten sayo rukun. Amin. Amin. Sampean sakit mboten? Iso iki. Dek apa-apa iso kok. Dari apa-apa iso. Sing ayo. Iso rak tumindak apik iki lho. Ah. Tes. Anu, apa mau? On apa-apa? Abiting tamumpang iros. Jare keting kok njuk terus. Apa? Apa iki? Aku ra dong. Kowe sapa? Ini panas sedang. Siap. Udan panas saling aling. Caping gunung. Oh, yeah.
dadi ra mergo nganu kerasukan demit ora ditagih mendring ngene. Iya. Kang Rian nggih. Nggih. Nadia Sugatan daharan di dimangga ke mas ya
pinangkani menika wau pamundutanipun Bapak Lurah. Inggih, mugi-mugi Bapak Lurah rezekine lancar. Amin. Mugi-mugi menapa ingkang dados cita-citanipun taun ngajeng saged tercapai. Amin. Gita.